Bismillahirrahmanirrahim. Wa aftalan awih fatwa sapa ba'dhum sebagian ulama. Bi'anna kalam saat menim soli lakoso dalamun nejo toman lakoso dalamun nejo sapa man ha ing jamaah falam yudrik mangkorak nemu sapa man ha ing jamaah kutiba mangkotin catet lakatiman apa ajru ganjarane jamaah. Bawana wong ngejar jamaah ternyata waktune rak nyandak wis bubar tetep wong mau entuk ganjaran kaya ganjarane jamaah li hadisin kana hadis fi ing dalem lau qasada man utai sapane wong iku tawadhu audu sapa man fa ahsana nuli bagus sapa man wudu ahu ing budune man tumarahan nuli ngejar sapa man nyusuli ngejar fawajata mengenemu sapa man annasa ing menungso qad shalu kang teman-teman padha salat sapa nas dadi dewas wis wudu dikejar ora nyandak salat bubar qad shalu wis padha salat jamaah mau ata mongko paring hu ing man Allah sapa Allah azza wa jal misla ajriman ing sepadane ganjarane wong sholat kang sholat sapa man ha ing jamaah tetep entuk ganjarane kaya ganjarane sholat jamaah senajan ora sholat jamaah au hadrata nekane sapa man ha ing jamaah entuk jamaah entuk ganjarane sholat sing hadir ing jamaah layang kusu hale ora kurang padhalika mengkono ajruman min ajrihim saking ganjarane anas sing jamaah mau syai'an sithik wae ganjaran tetep utuh ora kurang. Wallahu a'lam.